Wilujeng rawuh selamat datang dumateng grup Seni Gajah. Margo Utomo saking Karangjati Kidul beserta rombongan lain. Monggo katuran enggal-enggal mlebet wonten area lapangan bola voli Manunggal nyawiji kalian kru Seni Gajah Ki Ageng Seno. Tritunggal wujudipun paguyuban Seni Gajah saking Prataninggih, saking Prataklantan, ugi saking Karangjati Kidul ingkang sampun nyawiji dadi siji dados satunggal rombongan kagungan asma Seni Gajah Margo Utomo. Sekali lagi mengaturkan selamat datang wilujeng rawuh dumateng rombongan ketiga-tiganya. Monggo nyuwun dipun maringi dalan rombongan gajah ingkang saking kidul menika sampun rawuh ingkang badhe nyawiji jujur kita selarengan kalian yang Gajah Seno. Memang pagelaran pada tahun ini, pada hari ini benten kalian tahun-tahun ingkang kepengker tahun kepengker menawi to Gajah saking kidul rawuh utawi dugi ingkang Gajah Seno menika wekdal namung berbagai pertimbangan menika boten kados tahun-tahun niki. Artosipun tiap Gajah Seno tetep berjoget bergabung jadi satu kalian Margo Utomo. Ya sewu nggih. Gajah saking ler tetep wonten mriki makin medale sarang-sarang. Nggih. Joget sarang ayo. Gajah telu papat, gajah papat dijoget ning kabeh. Ayo joget bareng-bareng. Ayo, nggih. Nggih. Sone ingkang nembe rawuh sementara diopkan. Nggih teman-teman maklum iku mawon. Damel saniki mawon semuanya nggih. Nggih. Monggo. Kita gabung gajahe cacahe papat joget bareng yuk. Mesuk. Ayo. Dikupengi, ayo dijogeti bareng. Yuk. Ayo jaga tengah, gajah tengah nih, dijogeti bareng. Iya. Punten untuk penonton umum dilarang naik panggung kecuali panitia. Panggung cuma tersedia buat panitia. Selain panitia mohon untuk turun panggung. Apa sih? Di MC bukan MC. Ini sahabatan kalau mau apa? Kalau sudah